Tari topeng anak saking Pasraman Padma Buwana Banguntapan Bantul Ngayogyakarta murwakani lampahing upacara Darmasanti minangka pucak pahargyan riyadi nyepi taun saka 1912 mapan dhateng Gedung Wana Bhaktiasa Yogyakarta. Kejawi menika lampahing upacara ugi binarung ungling bangsa Jawa lan Bali kanthi gentosan minangka lambang kamanunggalan lan tepa slira. Ketua PHDI Daerah Istimewa Yogyakarta Ida Bagus Agung mratélakaken kejawi minangka kupiya kangge ngindakaken keimanan lan ketakwaan dhateng Gusti Ingkang Maha Tunggal, simakrama, silaturahmi Darmasanti ugi minangka wujud kamanunggalan salebeting kebinekaan umat agama. Awit saking menika umat Hindu kedah tansah ngreksa larasing sesambetan inggih antawising sasama, sesambetan kalian Gusti lan sesambetan kalian alam. Bab ingkang béda inggih kedah dipun kemonah amrih dados endah. Dene dasar tepa slira inggih kesadaran. Awit saking menika ingkang wigati inggih kados pundi supados diri menika enget dhateng tepa slira. Ketua Panitia Nyepi DIY Komang Kesuma mratélakaken maneka krida pahargyan riyadi nyepi taun saka 1912 lumampah rancak. Wiwit saking bakti sosial, wanakerti, kirab budaya, labuhan suci melasti dhateng pesisir Ngobaran lan Parangkusumo, upacara tawur agung ing Candhi Prambanan, lampahing catur brata penyepian lan pucakipun inggih Darmasanti. Kaajab ing tembinipun umat Hindu saya ngindakaken keimanan lan bakti dhateng Gusti Ingkang Maha Tunggal satemah tansah nampi pepadang lan pitedah. Purwanto, Jogja TV.